yen Ojo nolak lamun rambu nasari pancen dulu sopo kesamaan wibapo ono terus timur jagi bahasa sakmo nuwun sinuwun saderengipun kula ngatur pareng ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk wonten sandhaping padha paduka ingkang sinuwun ya natompo ora liwat pangestu lan manono cacong tangan kula kekalih kapundi wonten ing mustaka pitadosa jimat menawi angdangu jumateng kula menika wujudipun janma ingkang kliyang kabur kanginan boten jangka boten kayang mendung kebaratan ngriku tibaning ngriku pat-pat dunung kula nami kula sang Begawan Duraweca sinuwun Begawan Duraweca nggih tepung nggih aku Prabu Dridana kula sampun wana apa ingkang dadi ligating karsa Pramana Brongastina sinuwun kula menika lugunipun pendhita ingkang nindakaken dharmaning agesang ingkang kula tindakaken menika keplasing pangrasa keplasing maningal nyandi wi wonge keplasing pangungu mileting wicara menika kula dados menika tanggap lan wujudipun sasmita alam ning dalu menika radi boten tanggap lha kok dere napa-napa diundani kados-kados wis nemtoke Gusti Kang karya jagat lha nggih kula yo nggih gumun kok ning sedulur meneh menika ora terang menika sampun wanci ketongan sasi sing boten wonten hurufipun R menika wanci ketongan menika Mei Juni Juli Agustus kudunipun boten